Ayo gendang maju kok iso. Awas kesandung iki lagi maju Rom, sabar. Iki lho penyanyi sing wedok iki lho kok iso. Kowe tak entukno lanangan liyane malah lho. Ayo. Mok gawe ning ndi, Mas? Arep modul tapi kok aduh men. Ayo sini. Choose. Goreane kok kenanya Mas. Yang selalu ngono.
Sari Miti Mama wes ayo Cinta Merah Jambu gorengnya meletre kabeh lagumu ngono kok iso. Ayo Mas Cinta Merah Jambu, yuk. Kene Mike. Ya kene terke to. Yuk, monggo Cinta Merah Jambu. Ayo bocil-bocil yang belum nyanyi coba maju ya, Cil. Kene ayo Ceng, kene Ceng. Ayo dem, maju dem. Monggo.
sawer lombok karo tomat, jangkep pokoknya sesuk aku nyambut tomat tenan Mas. Nyambel Makasih. pedes iki, Rom. Iya, lombok larang ya Mas, makasih pokoknya muga-muga duitmu akeh terus ya Mas. Amin. Wis duwe bojo urung kabeh? Urung tak Urung. tuntung-tuntungan ndang tok jodone. Jomblo, apa gelem tak tokno anak-anakku iki? Mo, ya wis ah. Urung dijawab kok. Ayo Mas, lagunya cek telu ya Mas. Ropang, ayo saake iki ngenteni. Sapa iki? Namanya siapa sih? Kinanti, lanang ta wedok? Takoki sik Arom. Kenalan ah? What your name? Kana. Kawan? Kana. Oke, lagi lo begitu. Duet ya. Karo sapa iki? Karo Dinda? Iya ndak? Oh, dhewean ae. Dewean ngatas. Oke, ya. Ya, karo cah musik serius. Nadanya cowok. Cewek. Cewek ae, Mas. Ben gak nganu sak penuwun. Yuk, cus. Ya Bu ya randang gage ya Allah senengane Mbak Pia aja ngantuk pokoke Bu tunggoni nganti ketoprak bar ya. Ya Allah ya Allah. Sabar ya Bu nggih. Kok pokoke ana api kikuk-kikuk kok Bu. Kesuwen Bu. Padahal aku ya kesel jane Bu. Boten enten tenagane damel
tumbas iku lho. Oh, Nek caci tumbas. ngomongan mbas. Ono kepanjangannya gak? Gak. Mbak Mas. Oke, dua tembang ya Mas Kasetian Jati sing terakhir gara-gara sebelum minuman karo ngeling-ngeling ya. Cus wis sangat Cil. ngene ya. Kayak didomroto yuk, Cil, ayo Cil. Sing di omah njaluk seksi. Heh? Penutupan njaluk seksi sing di omah. Heh? Sing di omah njaluk seksi. Tanduk nih. Oke. Aku nuruti tuan rumah loh, Bu ya. Ya, Riz. Kak Tresna sejati apa Kak Setian? Ini gak apa-apa ya. Janji Tresna itu ya. Semprot. Kak Setian Jati. Wes gak apa-apa ya. Iso acil. Ayo sampun yuk. Ayo gara-gara sebotol minuman yuk langsung ayo. Nyok, ayo nyok. Sudah, ayo. Monggo. Sampean mang kondi iki wis bar tamane wis 2 jam setengah kok lagi teko. Yuk. Iki saestu tuan rumah. Rumah.
tanduk sak tembang Mas wonten seksi yuk kalih ngranti Gusti Putri nderek pamit Pak Sarmidi nggih matur sembah nuwun. Ngapunten mbok pilih wonten luweh-luweh. Kurang-kurange. Ya monggo. Wektune luweh soalé iki Mang Jin. Ya. Lah wektune luweh kok. Kowe iki kok iso men kudu mungkok kae. Ayo nyanyi ayo. Sikil gawan. Ayo ayo nyanyi. Lah tau tau. Seksi aja. Para mata seksi. Kok wis bar nyanyi. Sleeper nggih. Mugi-mugi saged pinanggihan melih.
Paling ya ini ndelok aja. Iya. Kula ndara. Baru aku Kang Mas Hadirin kok ora kondur-kondur ya. Lagi menapa ndara? Aku ya wis kangen. Biasanya nek nganu niku jenengan mboten nate rasa-rasa lho kali garwane lho. Ae piye wong garwa sing banget tak tresnan lho, Jen. Kok mesen. Nggih, nek garwa kedahipun ditresnani ndara. Ampun di nganu lho nggih. Didobelke apa ya jenenge ya, Nduk? Masa ketoprak muni diselingkuhno. Iki kok ana-ana bae. Ora yo. Nggih, Nduk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, sampean pokoknya aja mulai sih ya Bu ya, bar iki ana wong kikuk-kikuk pokok ya Bu ya. Yo malah mak dana. Lho, kersane ibuke niki mboten sami wangsul, mengko nek wangsul niku ketoprake sing mirsani sinten, Ndara? Ndara. Iya. Ya wis kono-kono. Lah iya lho. Kulo Kang Mbok Ratu Wis Kalingan. sawetara suwe sliramu ratu yo ning pati. Lalik iki kalawan aku. Boten ateges kula niki lali dumateng panjenengan boten. Nanging sasampunipun kula kapundhut putra mantu wonten ing Kasultanan Kuntoro Demak. Kata kewajiban ingkang kedah kula rampungaken Kang Mbok. Kewajiban apa temanten? Estu Nyatane bareng sliramu sandingan kalawan diajeng ratu kamu. Njur lali banget kalawan aku. Kang Mbok, Api iki ya. sinarsa kula sampun mengku salah satunggaling wanita. Nanging kula niki tansah kemutan dumateng panjenengan. Ora goroh piye karet. Boten Yen ngono ta ora beda. Pancen mbok menawa kabeh bijak kuwi ya iki. Kakung sing ora tak tresnani dadi darbekku selawase. Utawa sandingan kalawan aku. Nanging kakung sing tak tresnani ora bisa tak duweni. Nanging ngertenono nadyan kanane kaya ngono. Sajroning batinku sing tak tresnani ra mulya mung sira. Piye karet? panjenengan kedah saged nampi kasunyatan ingkang kados ngaten Kang Mbok. Boten benten dumateng kula. Kula nggih kemutan dumateng Kelingan panjenengan. kepiye? Rinten Jawa dalu pewayangan panjenengan tansah wonten ing telenging netra kula. Ya, yen ngono kowe uga duweni rasa kangen kalawan Estunipun kados ngaten Kang Mbok. yen pancen koyo ngono lae karetku. Imen kangen kula kan tinambang. Saiki kaya bebarengan kalawan aku. Lu baru sak tengah samudane asmara. Sasampunipun panjenengan ngendika kados ngaten kula kemutan lelampahan ingkang sampun kawuri saben-saben panjenengan pinanggih dumateng kula. Panjenengan lelados dumateng kula kapara ndadosaken marming ati Kaya kula. Siapa maneh kaya
sekali nyaman. Dimensan saya marem. Ada. Iki bacot ki ana di lampak keringat tak ladeni hai. Monggo kula dherekaken monggo. Assalamualaikum. Rini yai karen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanggo ratu kali nyaman. Kanjeng Ratu. Suarane Kang Mas Hadirin yai. Menawi kados ngaten bebayane sanget. Dibuka to Kanjeng Ratu. Di Kang Mas. Kula kedal kados pundi Ini kan? yai. Kalau guri ora tak kancing. Kuwato kono. Dimen ora ngawis tarani ora konangan. Kula nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ya, ya. Kanjeng Ratu. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Mas. Astagfirullahaladzim. Kanjeng Ratu kaget. Lah penjaniku kok nggih tingak-tingok madhep pingking pados napa? Katone aku ngerti playuning kucing. Iya, mboten wonten kucing. Ora ana kucing. Nggih. Lah kok suwe nggone buka lawang mangsuli uluk salam. Nggih nyuwun pangapunten. Jalaran nepi kemawon kula menika ngadu busana. Dandan sing ayu kersanipun mboten nisemake asma panjenengan. Ngadi busana, Nggih. dandan sing ayu. Nggih pun ayu to. Walah, ayune kliwat wates. Mergo Ah, apa? liwat-wates to, Kang. Iya, lumrahe lipenan kuwi ning ndi Kanjeng Ratu? Cetha teng lambe. Ning lambe. Nggih. Lah kok gulu dilipeni. Pundi? Iki. Ah, nggih. Lho, lambe barang dicokot semut kok tambah gamblek. Panjenengan lho nggih, Kang Mas. Sakala mangsane lambe kuwi lipenan digawe cilik, lha iki kok digawe ombo. Blebetang Kok kabeh. kertas mawon nek dicokot semut panjenengan niku. Niki wau ngeten. Kula turu. Lali Turu? tebas-tebas bantal kasur. Wanci awan ini iki turu. Iki lah dasar hawane adem matis. Nang ngene wonten semut kok nyokot gulu kula. Lho, ora mung lambe sing dicokot, gulu yo dicokot. Nggih. Masya Allah, kok kejem temen semute. Lah semut sing gedhi niku lho. Semut gedhi ndase ireng ya Kanjeng Ratu. Ya. Saged mawon penjan niku. Loh, enten apa Kang Mas? Lah kok cumuk-cumuk makin riyen sabar. Sabar. Telas. Iki Lha iku ngarep telas, guri telas. sik ngaten. Ngantos nyampe kula teles niki wau kula rak ngertos yen wancinipun pinjan kondo. Heeh. Kula damel kaya susu anget. Susu anget. Sih, Iya, iya. manipun dereng ngantos pinjen kondur, susu anget niku wau disamplok kucing. Mutai nyampe kula. Jare mau ora ana kucing. Nggih. Lali kula enten kucing. Kucing tenan to. Nggih. Telas kok pliket Kanjeng Ratu. Apliket. Bambu. Pliket niki wau amargi anggen kula nyukani gendhis kathah Kang Mas. Tenan. Nggih. Dipancal kucing. Nggih susune. Susune dipancal kucing. Nggih. Susu cair apa susu kental? Ah iya. Susu niku lho sing dijokke teng gelas dipembohi gula disukani banyu anget. Susu cair. Nggih. Saka rumah asapku susu kental. Iya. Penjan menika lampun sejono ngaten. Tak jaluk ngadi busana sing apik mergo dadi patuladaning patayat ana ing Panti Jepara.
dandan barang ya aja kaya ngono kuwi. Pripun Sing apik, kocok kurang amba apa piye? Pripun tak sampun kirang ayu. Iki rada dikandeli siki, wedake rada dikandeli. Oh, ngaten. Wis tak tukar sekare lho. Ken. Lah mula kuwi dienggo Jen-jen. ben resik, patayat ben seneng ngerti. Kok patayat kok panjenengan dimen tambah tresno ngaten. Lho, ora mung aku. Lah sifat. Patayat yo iya. Saged mawon penjan menika. Mergo sing ndeleng kuwi patayat dhisik. Aku ngono keri. Ayah mboten ampun ngaten. Kula menika tresno sangat dateng panjenengan. Iya. Sok kala mangsane ngrayu niki ana karepe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Ya diundang aku kok meneng ae. Diundang bojone kok jegidel kae. Lah mboten mireng kok. Ora krungu. Boten. Bantre ngono ora krungu, Masya Allah Kanjeng Ratu. Enten apa? Tamune sapa dak ya ngono to? Tamunipun menika ya Kareben. Oh iya. Nganti panggling aku. Pangkling. Mergo banget suwene ora ketemu panggling, ora trimo pangkling. Ngaten Kang Mas. Saya bagus. Awake ya saya lemu. Subuh tiopene ana ing Demak ya Yayu Karebet. Ayah panjenenganku. Ngene, Pripun? aku tambah gekne. Lho kula niki dereng rampung. Urung rampung yo bene kok. Manut aku ngopo ora? Oh dados panjenengan ugi kapang. Yo mesti to. Pengen bageke. Yo mesti wae kadang sing ditresnani Oh kok. ya, ngoten niku ora ngendika. Anak udah gila min dalik. Kesanipun kula niki ndungu mira. Nyai Karebet. Suwe banget sliramu iku ora tumat Pak ana ing Jepara. Masya Allah. Aku kuwi lagi ganggu Yai Karebet kok diganggu wae kuwi lho. Ngeten nggih panjenengan kok. Bangetan piye meneh? Nedikanipun kangen. Heeh. Mawi ngaten nggih wicantenan nggih ngagem swara ingkang banter ingkang sora. Kurang banter, Nggih. kurang sora. Nggih. Yai Karebet. Kok kaya ngono kuwi? Astagfirullahaladzim, aku kaget Yai Kareben. Ngaten Kang Mbok Asyik. Ya dadak kenapa Yayu? Sampun. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Ya Mas, sakit. Loh. Lara. Ora. Lu kok mencot teko kene tekan kono. Sing tak lakoni Mas liramu ya iki. Nggih kula Kang. Dudu kan Mas Hadire. Tenang. Ora ngapusi. Ya bener. Ya bener to? Kaget to? Boten. Kliru. Ajeng ngucap kliru kok malah bener. Kula Saka pinten rumangsaku kok. Karebet menika panjenengan Kang Mas. Saka rumangsaku wis ketok awake gedhe kono. Baguse bagus kono. Nganggoku ya putih. Sorbanan ngene ubelan putih. Lho kene ireng bling-bling, dhuwur yo ireng. Lho kok iso dipadhakke kuwi lho. Nggih nyuwun pangapunten. Saka rumangsaku kok aku tak dangu. Meneng. Nggih. Yai Karebet. Kula Kang Mas Haji. Aku saben sliramu tumuju ning Panti Jepara iki mung seneng. Kok saged kados Ayem ngaten? ning ati. Aku ya seneng kok Yai. Aku ora tekon sampean Kanjeng Ratu. Saya bagus, suwe ora ketemu. Ampun kelangkungan, anggenipun ngalembono dumateng kula. Kabeh mau kasunyatan. Saya bagus ya Kanjeng Ratu. Mboten trima bagus. Bagus sangat. Iya.
perkara masak. Lungguh. Ngaten. Lungguh ya. Iya wis tak kon lungguh. Gojek sawetawis Kang Mas Hadi. Yai karebet. Nggonmu tumapak ana ing Panti Jepara kok kaijenan ora sarimbit lawan garwamu. Sepisan kula niki kapang sanget keluarga wonten ing Panti Jepara. Keluarga ana ing Panti Jepara. Sliramu kapang keluarga ana ing Panti Jepara? Boten lepat Kang Mas. Kangen keluarga ana ing Panti Jepara apa kangen keluarga ing Panti Jepara Yai? Nggih keluarga wonten ing Panti Jepara. Syukur. Mergo isih ngakoni wong tuwa lak ya ngono to isih sedulur. Ya. Yai karebet. Kang Mas Hadirin, Iki mau pancen ngelengake apa ana wigati. ngantos kula mboten sarengan dumateng garwa kula. Mapan wonten ing Panti Jepara. Iya. Nembe kemawon kula niki kautus dening Rama Sultan ingkang supados tuwi kawilujenganipun Ratu Semenanjung. Mung kuwi wigatimu to? Naninggih Yai karebet ngene. kados pundi? Lamun to sliramu pengen tuwi kawilujengane Ratu Semenanjung sing luwih pono Mbak Yumu kali nyamat. Menawi kados ngaten nyuwun wedal sawetawis Kang. Kaya ngene ya. Kanggo Ratu Kalinyamat, Hei karep. napa dipun keparengaken pedal menika kula pinanggih Ratu Semenanjung. Gene ora. Yen pancen anggonmu tuwi ana ing Panti Jepara, pengen mangerteni kawilujengane Ratu Semenanjung. Ora usah dadak kesuwen. Ayo dereke kan kok iki. Ngaten. Kula nyuwun pamit Kang Mas. Kaya ngene ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah, ana sing lanang kene kok gandeng wong lanang liya. Alam, mbah.